estafetke. Nah. Ayo. Wayahe wis Gong ngrasa melu nembang Gong. Malah marai gebelet ya aku. Enggak, Mbak Ika enggak. Diwiwiti. Suaranya. Ya seneng udel ra didilat orang. Asin ya, Truk. Neng par. Neng apa? Neng ayo main. Paraku. Ganjile ben napase rada dawa. Diganjel men, penak. Dempen niku nek kesesaan niku rak mboten penak. Heeh. Dempen lo katoke kesesaan niku ra. Wah, ya nganu njithik. Iki penak tak copot tok. Heeh. Ora kathok. Wah, jane katenan kowe iki. Ayo ora apa-apa karena ya sumuke Raja Mate kate ora ketok we kok ya. Ha iya, sesuk langsung mengkari. Ning pelah. Aha. Manut banget karo gerakanku terus. Lah iya kok ya. Penak tenan. Ngono kuwi Chan. Ha iya, reng ning ora usah petakilan to. Reng kowe iki engko nek malah kecethit malah mok ben gareng wis tuwek ra ngono mangsane. Anggere mandeg nang res area mung pijet nang nggon kursi pijat gawe kok gawe. Nek pentas iku ya iya. Walah. Paraku Burung to. burung. Pancen durung. Perkusine. Wis tak suwek lho iki. Aku iki malah ngaco to, Reng. Wah, aku saking semangate kok ya. Sik aku dadi ngilang lho. Plester lambemu lho, Gong. Wah, panteni wae gareng kowe. Moko ora melu gara-gara kono, Reng. Ayo genep-genepe ayo aku kudu melu kok ya. Ora ngaco nek melu kowe. Bubrahke ngenge kae lho. Aku ora ya lek mening mati dadi bubrah nek kaya ngene iki. Iya wis ora sado padu wis. Wis sabar. Mangkel ya aku. Meneng sik. Diar. Nengko dadi ilang. Ilang yo digolek. Pas anggere ngomong keplak wae. Gerak entuk ning ora kena ngomong. Heeh. Oke. Hanggung nyame
Iki nek cara kutute Bangkok. Kung iki dawa. Ora katang. Kong aku kutute kong. Apik nggon aku, Tru. Ngonamu aku kutut tak blaster karo banyak. Ora ketek ngak. Ora ketek ngak. Ngono kutut di blaster karo banyak. Pek nggon aku. Cek. Iya. Kong. Kutut sing original wae. Iya. Nena neno Amba mangga kok amba oper iki marang jare estafet tok lali aku estafet oh iya ayo digeser mbak saka kono saka ibu kae Bu Sri amba mangga cak duk mangga cak duk mangga ayo kanca ya cek mikrofon aha waduh cek mikrofon aku cah rapper e padake ngutut manggung kok dadak dirapke ya apik lho dikeki sen-sen kaya ngono kutut manggung nek ra manggung dudu kutut iya ngerapmu sak ketemune ayo Bu Sri